Ki mbok angkat iki apa to? Kasur, Mas. Kasur apa kuwi iki? Kasur anu iki, apa jenenge? Bedside kaya ini lho, kena dipisah dipan karo kasure. Nah, iki merek King Royal berjalan 15 tahun. Bahane Tak paket nih, iki full pair iki bahane. asli full pack ora? Yo full pair lho. Empuk iki? To lho. Oh, empuk gak ya? Iki tak paket nih, Mas. Apa? Paket kamar, paket seserahan, paket manten anyar. Pakai kasure bedside siji sing premium ya iki, khusus sing larang. Meja rias karo lemari sliding. Lah barang ndi? Iki siji. Sing nomor loro iki meja riase. Oh iki. Meja riase wakeh nggon skincare iki. Lah iki kan yang kursine apa ka? Komplit sak kursine wisan. Lacine loro ngiwonengen. Lemari ning isor loro ngiwonengen. Ki sing kedua ya. Oh, sing ketiga iki. Sing ketiga lemari 2 pintu sliding. Nah. Oh, pintu selerekan. Jerone ya finishing kaya ngene iki, kayune ya full jati, sing kene gantung. Sing sebelah kene rak susun. Oh, full sap-sapan iki. Full sap-sapan. Iki bahane full kayu jati. Telu iki tak wae rega 7 juta. 7 juta iki. 7 juta oleh telu paket seserahan. Iki paket sing premium ya. Engko nek paket kamar sing luwih murah nek enek, sing luwih sak ndhuwure nek jek enek. Iki sing premium. 7 juta kuwi gratis ongkos kirim seluruh wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Gratis ongkir. Bayare ngo COD, Mas. COD nggih DP. Ya ora to COD engko nek barange wis mbok tampa, mbok delok sik lagek dibayar. Oh, ya. Cara pesene langsung japri neng nomor pemesanan neng bawah bio profil. Lah aku langsung tak ACC kirimin alamat komplit karo share location wis tak kirim teko omahmu. Masuk to? Siap. Masuk. Ayo.